kula kusuma Bramadiroja. Aduh. Iblis lan ratu sing jenenge. Aduh. Bala dhewe. Dewa. Dewa. Aku iso diajar. Nanti aku. Sabaripun aku bakal sabiyantu Ratu Ngastina nggone gayuh payu among sejati. Aku matur lamun to payu pamong sejati bisa tumurun ana negara Ngastina lamun to Semar dipateni. Lajeng Semar tak pateni ora trima. Baladewa nesu-nesu aku diajar. Pendhita bangsa derek didukang dhewe. Aduh nabrak ringin guru mak jeduk. Aduh dicandak dikeplekke didugangi didoni. Sirahku dieset-esetke mblek lencung. Soma wonten dawuh. Murid-murid ngamu-angit gua mangleng iki sing melu pira? Komplit ora jangkep dalu menika. Ya wis. Dengaren kok jangkep. Nggih. Minangka tandha kekuwataning gurumu Begawan Kilampawarna. Dina iki perintahke para putra siswa gua mangleng. Ing pangarah Rangket Baladewa, Rangket Ratu Mandura, gorene swangir masal. Namun tetep kados ngaten Broko Blemban ki lho warna kuwi pinarane kae. Sedaya para putra siswa gua mangleng kalenggan sakmenika badhe krek lampit bungkat kimbul Rangket Baladewa bagus ing kaya ngono budal dina sameng desa ageng dawuh yo pamit Broko Blemban. Enjing bidal gumuro saking turning raja kunging kang bala puswa obro pusanane